أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين amma ba'du. Yang kula hormati para alim, para kiai, para asatid, asatidah, para sesepuh, bini sepuh, tokoh masyarakat. Yang kula hormati bapak guru beserta staf dan jajaranipun, bapak-bapak, ibu-ibu, rekan remaja-remaji, wabil khusus bapak ibu tuan rumah. Alhamdulillah dinten sapuniki kula lan panjenengan sami sesarengan hadir kumpul ngadiri undanganipun tuan rumah kang maksade dinten sapuniki ngawontenaken acara walimatul arus. Muga-mugia anak kandhe nikahaken iki keluargane dados keluarga kang sakinah, amin ya rabbal alamin. Lan kula lan panjenengan sami sedaya kang samia hadir teng dinten sapuniki muga-mugi keparingan hidayah rahmat lan barokah Allah Subhanahu wa taala yang membina kembali keluargane kula lan panjenengan sami supados keluargane adem ayem tentrem selamat dunia sampe akhirat, amin ya rabbal alamin. Karena apa? Karena kabeh wong membina rumah tangga tujuannya mah kira-kira rumah tangganya ki adem, rumah tangganya ki ayem. Makanya Allah Subhanahu wa taala nyiptakaken kula lan panjenengan sami manusa uripe berpasang-pasangan ki supaya dadi adem. Ya, saling melengkapi, saling nutupi, saling ngopeni. Maka ya kehidupan yang berpasang-pasangan niku didadekaken tanda-tanda kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Maka ning ayat wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwaja. Tanda-tanda kekuasaan Allah Subhanahu wa taala niku diciptakakene manusia berpasang-pasangan. Untuk apa berpasang-pasangan itu? Didawakan minggu si Allah litas kuno supaya adem karo pasang-pasangannya. Alhamdulillah ini bakal wis dodok jejer pasang model makanya nanti adem delenge ya. Alhamdulillah kunku bagi pengantin baru ya, sing pengantin bari mau wis mari dodok iring-iringan nggih mboten. Iya, ya kenapa? Ya karena bahkan dalam pengantin baru subhanallah dodoknya pengen iring-iringan, lakunya pengen gandengan dari sing wis lama seboro-boro iring-iringan model kaya konep sing lanangnya rada parek jadi singkang akan gitu gimana? Ya iya, manung lanangnya dodok rada nyelente beka sing waduhnya ngono ngungkup dikit. Ya kenapa? Karena ya ternyata itu berpasang-pasangan kula lan panjenengan sami wontene sakinah. Kenapa wontene sakinah? Karena anane mawaddah, rasa demene kula lan panjenengan sami. Lan demen iku terbatas sifate. Ya terbatas ya kan terbatas. Ya kenapa? Karena singaran demen suatu saat nanti akan habis. Entok konene demen iki. Kok adunan lu sira kapone sing tua-tua ku. Ya ya kayak bapaknya nih ibu masih temen ya mbu cekam temen ya apaannya wis kayak konon ya. Ya kayak ibunya aja masih temen jadi bareng yang bapaknya wis tua dangklak ngkonon ya. Nah iya jadi kang arane temen itu nanti akan habis ya. Tapi itu adalah apa ndak dekakan gulak lampan jenengan sami sakinah. Kenapa? Karena anane rasa demen ki kayak pengantin baru ki kandane ki demen ya demen sing lanang demen waton sing waton demen lanang. Kenapa? Karena ketika masih anane rasa demen di situ sakinah itu akan tumbuh dan berkembang. Wis ora mikiri apa? Kenapa? Karena loro-loroane masih pada demene. Tapi bakal wis tua sing aran demen iku entok. Tapi kenapa jekan beli bubaran aja watir karena Allah Subhanahu wa taala sawise pragat demen nyiapaken kan arane rahmat.
Nah makanya keluarga kang adem, kang ayem, kang tentrem itu disebut ya keluarga kang sakinah, karomah wadah, lan rahmati Allah subhanahu wa ta'ala. Keluargane sama aja kang sifatnya sakinah, mawadah, warahmah. Keluarga kang sakinah, turmawadai anak, rahmati anak. Orang nanalian inggih punika keluargane kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makane nalikane kula lan panjenengan sami pengen membina keluarga kang sakinah, ya dicontohaken ning dijekan contohe ning setiap kali kula lan panjenengan sami nyakseni pernikahan, pragat dinikahaken terus lebene detongak ora kan kaya Allahumma alif bainahuma kama alafta baina sayyidina Adam wa sayyidatina Hawa wa alif bainahuma kama alafta baina sayyidina Ibrahim wa Siti Sarah wa alif bainahuma kama alafta baina sayyidina Ali wa Siti Fatimatuz Zahra wa alif bainahuma kama alafta baina sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bi sayyidatina Khadijatal Kubra. Kun ku apa jangan kuen ku lagi ngupai weruh bakal keluarga nek pengen sakinah kelawan mawa dalam rahmati Allah subhanahu wa ta'ala tirun apa aja kang keluarga nek Nabi Allah Adam alaihi salam. Kaya ngapa rumah tangga nek Nabi Allah Adam alaihi salam adalah rumah tangga LDR awalnya apa aja kang LDR po ya hubungan jarak jauh, long distance relation LDR po. Pada-pada bocan nem kita hubungannya LDR saja. Apa LDR? Ya agu-aguan jola. Iya, LDR ku long distance relation. Ya, berarti hubungannya Nabi Adam. Kenapa aja kan Nabi Adam karo ibu awa agu-aguan awal? Lima par-par kan nalikane awal diciptakan wong loro cuma mending surga nih Allah subhanahu wa ta'ala. Bakal cerita ning suarga nih musafal kabeh wong warga binangun kaya. Iya, jadi apa jangan mudun sing suarga diusir dening Allah subhanahu wa ta'ala mudun mengalam dunia lagi demen-demene lagi sayang-sayange pengantin baru diusir dening Allah subhanahu wa ta'ala mudun ning alam dunia genai beli barengan siapa ning bugas wetan, siapa ning bugas kulon. Ana riwayat kang dawuhaken Nabi Allah Adam alaihi salam meneng ning wilayah India, ya ibu Hawa meneng ning wilayah Makkahul Mukarramah. Pakire subhanallah bisa dibayangkan wah, rumah tangga lagi demen-demene, lagi sayang-sayange, lagi enak-enake genahe dipisah adoh-adohan. Bayang apa seorang wanita merasakan rindu kepada sang suami. Adam di manakah engkau berada, tak kuat aku menahan rinduku kepadamu, sakitnya tuh di sini jare ibu Hawa. Ya apa Adam juga tidak rindu dengan kekasihnya Hawa? Adam juga sangat rindu kepada kekasihnya Hawa. Namun kemana aku harus mencari arta kontakon ning sapa nang jagat di waktu pun durungana sapa sapa kau nenek Ari padu takon baik bokat dikasih alamat palsu. Ya akhirnya Adam alaihissalam dipai SMS. Nunggu sana HP tadi kan waktu pun SMS. Ya duduk HP. Ya pak, ya melu nyingkat baik. Lapa maksudnya SMS? Sabda manjing sanubari. Sabdanya siapa? Dawe siapa? Dawe Allah subhanahu wa ta'ala. Manjing sanubari ya Nabi Allah Adam alaihi. Napa? Fatalaqa. كلمات من ربي فتاب عليه هاي lempeng bae wa diwas kita ning kene ngelik-ngelik tekenjot alai jawab e Allah kene ne bakang kene ne giol ki jawabane giol maning si ulangi apa fatalaqa Adam kalimatin min Rabbi fataba alaihi. Oh rada sedap gini mah. Iya fatalaqa makan rima Adam sapa Nabi Allah Adam min Rabbi saking pangerane
kalimat niku pinten-pinten kalimat fataba mangka tobat Nabi Allah Adam alaihi salam alaihi maring Gusti jembaring gulati ibu awak mlaku tumrotos banyu mata sembari ngucap Rabbana ya Rabb zalamna wa ilam wa tarhamna minal kha wendongane Nabi Adam alaihi salam nalika ning gulati sang sekakasi ibu ibu Hawa satu ruteng dalam Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana du Gusti kula zalamna kita kewis wis zalim. Kenapa zalim? Karena dipai segala-galane ing swarga ternyata dipeseni ning Gusti Allah si jibli kuat akhirnya diusir maring Allah Subhanahu wa ta'ala. Zolamna angkusana wa illam takdir lana lamun beli di pangapura ka Gusti lana kunanna minal khasirin kita termasuk wong-wong kang rugi. Jare Nabi Adam dongak satu rute dalam jejaluk kalian Allah subhanahu wa ta'ala. Ngene kang aran fadilatud doa maksudnya aja kang Nabiullah Adam alaihi salam mudun ning alam dunya lagi ngulati gulati ibu Hawa. Wong gulati ibu Hawa. Nabi Adam njaluke Rabbana zalamna anfusana ya Allah. Kita wis dolim ning awake kita. Dadi pangapuran dosa-dosane kita. Kepengenan karo penjaluk nyambung beli, Pak. Halo? Halo. Kepengenan karo penjaluke nyambung beli. Leban dinyambunge. Nabi Adam pengen ketemu karo ibu Hawa ngomong ning Gusti Allah njaluk ketemu tan njaluk di pangapura. Jadi nyambung beli. Nyambung beli? Ya beli. Duh, dia esok bae sampean arepan utang ning kuwu. Ya, terus marek ning wakuwu. Assalamualaikum, waalaikumsalam pripun anuwu. Ya kita dadi masyarakatku ya bokat ana salah, ana dosa nyuwun pangak pangapura nyambung beli kepengenan karo penjaluk ki. Pengene pengen utang ngomongin jaluk pangga. Maksudnya jangan ningkene sing arane fadilatud doa. Makane bakal beli paham, beli ngerti menengah. Iya, kalau nenek ana wong mati, mbari apa aja wong mati diwacakakan kulhu. Enggak ada kaitan antara wong mati karo kulhu. Ya kenapa? Karena kulhu lah kakanda wong. Wong mati ini, jadi kenapa kul apa wong mati diwacakakan kul menang mangsa pahama lebakin ke. Makanya benar termasuk dongane Nabi Adam wong pengen ketemu karo ibu Hawa njaluke pangapura. Kenapa njaluke pangapura? Ternyata apa sapane menusa kang oli pangapurane Allah Subhanahu wa taala maka bakal oli rahmate Gusti Allah. Siji rahmat cukup nggo sewu kepengenan. Ngono ya kan? Ya iya. Makane aja kaken jejaluk penjaluk sing hebat iya apa? Njaluk pangapura ning Gusti. Engko bakal Gusti Allah mangapura rahmat e Allah Subhanahu wa taala mudun kaduwe kula lan panjenengan sami. Amin. Nah, ya makane Nabi Allah Adam alaihi salam njaluke pangapura ning Gusti Allah. Sawise di pangapura maring Allah Subhanahu wa taala maka mudun rahmate Gusti Allah. Apa rahmate? Dipertemukannya Nabiullah Adam alaihi salam karo ibu Hawa. Termasuk ya termasuk kula lan panjenengan sami ndongakaken wong ninggal dunya ana wong arepan najat diwacakaken Yasin ana wong mati diwacakaken Yasin padahal singaran Yasin ku bukan berbicara tentang kematian. Ya memang begitu tapi apa tapi bukan itu permasalahannya. Ada sesuatu di balik itu yang tidak bisa dipahami. Apa bakal menggawe ini makanan toli-oli makanan? Ya enggak juga lah. Dalan kini lagi dibangun watune lagi dileri ana wong warga binangun ya kerja gak dikit
watu. Lah terus, terus sing digawa balik nggo ngempani anak rabi iki bayarane ta watune? Bo katimpani watune. Ya iya, kita ngwaca Yasin apa sing dingekaken ki Yasine? Ya dudu bayaran sing Yasine. Ya Allah, nalikane apa kan kita waca iki dadekaken sawijining ganjaran bisa jenggo kita, nggo sapa kanggo wong sing ninggal dunya. Kian jelas dong. Oh nenek, wana wong gede gigi waktu, wong josin dibakakan waktu nih ya ora bayar, bayaran nih termasuk ulak lan panjenengan sami ngwaca ayat-ayat te Allah Subhanahu wa Ta'ala dudu Yasin nih sing dibelarak-belarak nama anakku, nih ya dudu kulhu, kulhu nih tapi ya Allah nalika nih kula angsal ganjaran dari apa yang saya baca maka limpahkan apakah bayaran nih kula kuis cukup kanggo mayit. Baik, kenapa? Karena kula masih bisa ngamal tapi bakal mayit tutup amal amale. Makane mau diomongaken ka idza matabnu adam in qata amaluhu illa min salah sin wis pegot kabeh bakal wong mati. Jadi sing ngamale sing uripe. Ya muga-mugi dados wasilah kanggo wong kang ninggal dunya onon. Ana wong waca Yasin, bari apa wong mati diwacakaken Yasin, mangsa krungu aja mangsa krungu sing mati mah, sing urip kan krungu ora. Nah iya, oleh bayaran beli insyaallah bakal dibayar maring Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makane Nabiullah Adam alaihi salam njaluk pangapura ning Gusti Allah. Tujuane apa? Tujuane mah pengen ketemu karo ibu Hawa. Ya. Kenapa? Karena tujuan kula lan panjenengan sami dalam kehidupan bisa jadi sering terhalang atas dosa-dosa kula lan panjenengan sami dalam kehidupan. Ya, duwe tujuan apa? Biasane gagal. Kenapa gagal? Biasane sampean sing gawe gagal ki amal perbuatane sampean kang ora bagus. Maka njaluk ka pangapura maring Allah Subhanahu wa Ta'ala lir kaya dene Nabiullah Adam alaihi salam pengen ketemu karo ibu Hawa njaluk pangapura termasuk dalam kehidupan rumah tangga sing akeh pangapurane sing gede pangapurane. Kenapa? Karena rumah tangga akan damai ketika lanange sering njaluk pangapura, wadone sering njaluk pangapura. Baka wong njaluk pangapura berarti menusa kang ngerasa salah. Jadi rumah tangga bakal wadon yang ngerasa salah, lanang yang ngerasa salah, beli bakal tukaran, beli bakal geger, beli bakal padu. Jadi ne rumah tangga sering tukaran, sing lanange yang ngaku bener, sing wadone yang ngaku bener. Ya, tapi surau bakal ngaku ne kesalahane kula lan panjenengan sami mangsa ngara tukaran. Jadi ne tukaran ki wadone ngotot, lanange ngotot, ya kan? Ini salah sawijining ceritanya Kanjeng Nabi kan konon ora ya. Ya Kanjeng Nabi peragat balik dakwah terus dodok terus dawuh ya Aisyah khudzil ma, Aisyah tulung jokotaken banyu. Akhirnya Siti Aisyah mancing gawa gelas hadza ya Rasulullah monggo ya Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi tangane nyelalang, begitu nyelalang durung gopeki gelas Siti Aisyah wis ngucalaken gelas, akhirnya gelasnya murak pra. Apa dawuhe Kanjeng Nabi? Afwan ya Aisyah anal khati. Hampura Aisyah, kita sing salah. Jare Siti Aisyah, la ya Rasulullah, dudu je Gusti, kita sing salah. Yang sampeyane durung nyandak kitane wis ngocol, ngocolaken. Jare Kanjeng Nabi ne ora Aisyah, kita sing salah. Lanange ngaku salah, wadone ngaku salah, tukar beli. Tukar beli. Beli. Tapi serok ning warga Binangun. Laki ne teka balik kerja dodok bedang ayo makan ya iya sing wadone gawe mengguri klutuk eke sing lanange celalang iya sing wadone durung ngucalaken gelas lanange durung nyandak akhirnya gelasnya murak prah sing lanang aku salah beli ora malah ngotot kan dikongkon semono-mono bae blaratan kabeh ora ikhlas sira kias ini mah sing wadone ngerasa salah beli ora malah ngotot pisan ya sampiane bae sing mau akaiki ndelongo bae kumikiraken randan di maning sing lanange ngaku bener sing wadone ngaku bener akhire ya geger ribut tukaran. Maka dalam kehidupan rumah tangga sing gede pangapurane ya Nabiullah Adam alaihi salam jaluk pangapura maring Allah Subhanahu
wa ta'ala lawas zamane ratusan tahun durung bisa ketemu karo ibu Hawa. Sekian malamun LDR-a kalakine mangkat menggawe, wadone mangkat masih bisa video call. Bengen arep video call sapa HP-ne bege durung anak. Ya aja maning zamane Nabi Adam, zamane kita nom-noman boro-boro video call wa SMS geus wen-wen. Nanti di masih mending mewisana SM aneh kita HP bedurung anak untuk mendapatkan kabar dari sang kekasih saya harus menunggu di kantor pos berhari-hari bungen wak iya nulis surat yang gua amplop abang pingkah nah iya kok si bakar pan ngirim makan meng kantor pos di kesepedian ketial ora. Iya, untuk apa? Mendapatkan kabar dari sang kekasih. Subhanallah, perjuangan cinta masa lalu itu sangat menegangkan dan mendebarkan. Setiap kali ada suara keriningan dengar puma kendaraannya ke tukang pos. Tapi demenan zaman sekian, alhamdulillah ning WA bisa, ning Facebook bisa, ngomi chat bisa, Messenger bisa, berbagai macam aplikasi. Alhamdulillah lila ning zamane Nabiullah Adam alaihi salam ya boro-boro makane gak atusan tahun Nabiullah Adam alaihi salam dipisah karo ibu Hawa sampai pada waktu Nabiullah Adam alaihi salam dipangapura dosane maring Allah Subhanahu wa taala maka mudun rahmate Gusti Allah wis parak mlaku-mlaku blarat rahmate Gusti Allah mudun ning salah sawijine gunung kang pundi sampe tekan detik kuin du gunung mau diarani Jabal Rahmah. Ngendi Kang ngarap begitu katon mudune rahmate Gusti Allah Kanjeng Nabi Adam ngudak ibu awane ternyata wis ana ning dhuwur gunung mau. Jadi Adam yang ngudak, Hawae ngudak begitu wis parek katon langsung stop Hawa aja mudun menang jare bapak Adam apa cukup kita sing nanjak akhirnya begitu blados ketemu kenapa ibu Hawa bloli mudun maksudnya bapak Adam wis wadon menengah enda kita lanang sing kegulat konon kinki bapak Adam iki nyetop lamun beli nyetop wae ukurane akeh wong wadon torok iya dong kan ibu abah setop abah aja mudun bagian kita sing nanjak makane wong bengen melaka wadon ngamprak-ngamprak lanang sing sanjak iya bareng tin wadon sing miter ki bakas sore entes asar kadang dan sak motor yo klabar kelibir ning Facebook beti pamer nak kan ya iya cepret maning foto miring maksudnya baka wong wadon foto profile miring dewekan itu adalah sebuah pertanda dia sedang mencari bau untuk bersandar dalam kehidupan makanya gemiring botolnya konon sorbeti tenana wak baka parang piring nah iya makanya untung bapak Adam nyetop stop awak menang kok kita sing nancap akhirnya subhanallah wak ketemu nih bapak Adam karo ibu Hawa sampai hari ini masih diabadikan sebagai tugu cinta kehidupan manusia yang pertama di dunia dan setiap anak putune kang teka mana ya pasti dolan meng mana lah siapa aja sok bae takon wong lunga kaji pasti weru Jabal Rahmah ya sampean sing durung weru ya bokat kapan si ora mina jan mong ta wa ya kari wa amine gawis nah iya bokat bae bisa niliki Jabal Rahmah tugu percintaan manusia pertama di dunia bladus amprok sebendi wak berage lawas ora ketemu digawe maning konon anak putu kudu nulusuri tapakane ki ngendi ya iyang sampeyan warga binangun anak putu ki Madun Jaya awite ngendi asale ngendi muride sapa tingkah lakune kayang kaya ngapa telusuri maning ditapak
tilasi. Supaya apa? Supaya desa kula lan panjenengan sami maju oleh rahmat barokah Gusti Allah. Sababe apa? Sababe kula lan panjenengan sami dadi anak-anak kang soleh. Kenapa diarani anak kang soleh? Karena gelem nelusuri jejake wong tuane. Oh, non dari buyut madun saya kok jekang bakal pengen jekakan. Apal kabeh Pak Kawoyo Pak Kawoyo. Iya ampok kekak Nabi Allah Adam alaihi salam karo ibu awak ning salah sawijining tempat kang sampe sikin tempat mau diarani Jabal Rahmah. Mulailah bertemu kehidupan dua orang ini turip rukun runtut bebarengan sampe duwe turunan sampe tekan ya warga binangun kini awit zaman Nabi Allah Adam alaihi salam karo ibu Ibu Hawa membina rumah tangga dengan jarak yang begitu jauh, ketemu maning angkrok pajongok alhamdulillah sampai diabadikan gawe umat ning tengah-tengah padang pasir. Jadi siapa aja kan senggawe Ka'bah pertama kali, kanggawe Ka'bah pertama kali itulah umat pertama ning alam dunia umay Nabi Allah Adam alaihi salam. Duduk Ibrahim je kan, Ibrahim mau nutuk nak kan, nak pagi. Ya sing di je kan, yang ayatnya makonan je inna awalu baitin wudi alaladi bibakta. Awal-awalnya umat kan ana ning alam dunia, iku umat kan ana ning Mekah. Lah Nabi Ibrahim je bangun tu bangun delengan ayatnya wa id yarfa'u Ibrahim al qawaid wa id lanalikane yarfa ngangkat, bakal ngangkat ning soreana durung. Yang di sana berarti ngencaki. Ketemu pondasi ini Bapak Adam digawe maning konon anak putu kutu nulusuri tapakannya kenci. Ya iyang sampian warga binangun anak putu di Madun Jaya awit yang ngenti asal yang ngenti muridnya siapa tingkat lakunya kayang apa telusuri maning di tapak tilasi. Supaya apa? Supaya desa kula lan panjenengan sami maju oleh rahmat barokah Gusti Allah. Sababe apa? Sababe kula lan panjenengan sami dadi anak-anak kang soleh. Kenapa diarani anak kang soleh? Karena gelem nelusuri jejake wong tuane. Ngari buyut madun saya kok cekam bakal pengen jelas tentang bab kuwon ngundang maning ngajak bab pernikahan angel kandane. Ya kenapa? Ya karena ini kandane wong lagi pengan. Masa pengantinan kanda sejarah mana? Sejarah ya siapa sih kudu dicontoh? Oh ngelir lah, ini kudu dicontoh ya sing ana ning donga, sing wis jelas dan nyontor rumah tanggane wong warga binangun yang ruwet beli. Iya kadang lagi akur ya bakal lagi akur ya akur, bisa bakal lagi tukaran ya subhanallah. Iya bakal lagi akur bakal sih ngundang ya abi bio abi iya sing lanang yang ngundang umi bakal tukaran marai mira maning metune nah iya maka sih yang dicontohkan sih sing ning dong amal Allahumma alim bainahuma kama alaqta baina sayyidina Adam wa sayyidatina Hawa. Contoh keluarga yang pertama ya keluarga Nabi Allah Adam alaihi salam karo ibu Hawa. Keluarga kang anak mawadaya, keluarga kang anak rahmat, nyatu dadi siji. Kenapa bisa nyatu dadi siji? Karena mumunge laka wadon maning. Waktu kuwenku Adame setia, Hawane setia, lamun kuwi setia arep karo sapa. Ya. Makanya keluarga kang sakinah berdasarkan mawadah karo rahmah iki bareng keluargane sapa? Nabi Allah Adam alaihi salam. Makanya ning donga sing dicontohaken Allahumma alif bainahuma kama alafta baina Adam wa sayyidatina Hawa. Ya Allah, alif satuaken kumpulaken bainahuma antara bocah lorokin saparane Budianto karo Raden Budianto karo Sumini. Satuaken Raden Budianto karo Sumini kama alafta lir kaya dene sampian nyatuaken bainal Adam wa Siti Hawa. Bapak Adam karo ibu Hawa undongane. Jadi jujaluk karo Gusti Allah moga-mugi rumah tangga niki kaya rumah tangga Nabi Allah Adam alaihi salam kali ibu Hawa. Ya kaya ngapa senajan ado-adoan tapi kesetiaan masih tertanam di dalam kehidupan.
Ya, jare lagu jaman sekin mah najan beda negara tapi mandeng langit kang pada ning lagu lintang lainna. Ya iya kun apa ya kun rumah tangganya Nabi Allah Adam alaihi salam setelah dipisahkan dengan jarak yang berjauhan kemudian dipersatukan kembali oleh Allah Subhanahu wa taala. Kenapa? Karena pendongane Nabi Allah Adam lan Ibu Hawa. Apa doa utamane inggih punika akeh njaluk pangapura ning Gusti Allah. Makane ning rumah tangga supaya aja geger bae, aja ribut bae, aja ngaku bener bener bae. Sing wadone ya grayangi kesalahane, sing lanange ya grayangi kesalahane. Ya, karena apa? Karena ketika rumah tangga itu sudah berlalu lebih dari 5 tahun, di situ goncangan, godaan akan muncul berulang-ulang. Makanya kulak lan panjenengan dengan sami kang andan ning rumah tangga wis aja ngerasa bener tapi ngrayangi awake dhewe. Begitu wong lanang wedange mana-mana, ya njabure mana-mana, disuguhi ning omah beli diinung, disuguhi mangan beli di pangan gerayangan. Kenapa wong lanang mangane ning warung, wedangane ning warung? Bokat sampean kalah ayu karo sing dagang warungan. Jadi aja nyalakaken wong lanang dikit ngerayangi awak dhewe ning warung. Wah, wong wadone moblong-moblong ning omah mebating boro-boro surian. Ya iya. Nah makane aja nyalakaken mana sing digerayangi awake dhewe. Kenapa suamiku sekarang tidak mau di rumah, ya mangane ning jaba, nginunge ning jaba, wedangane ning jaba, grayang awake dewek. Sing lanange ya kembali. Kenapa melihat yang di pinggir jalan itu ternyata lebih cantik-cantik? Oh, ternyata kan madangdan. Kaya kitane dewek ora ilok ngupahi duit kanggo dangdan. Makane digrayang. Da iya, kaya sampeyane sing wadone yang gerayang. Oh pantes, warung kana sing nonggoni ayu, warung kana sing nonggoni ayu, barang kitane mengkenen bae. Ya, ya kenapa? Karena wong lanang punten, sebenarnya sing ning umake dudu beli ayu. Kenapa? Karena ketika wis duwe anak sudah tidak sempat untuk berdandan. Ngukurane bakal sing ning umah didandan ni sro kelayan warung ditewas ukurane. Iya. Ndadi neng umah kaya konon ya kenapa ya kapan dangdan yang dawarpan entah sadus bi anake wis ngamuk. Ya, boro-boro bedakan. Makane jangan pernah menyalahkan tapi sing digerayangi awake dhewek saling manga pura. Mun justru pada akhirnya saling poyok-poyokan. Kake mana mangane warung hari ning umah mak beli dipangan pangan. Akhirnya sing lanange ngaku bener, sing wadone ngaku bener. Ketika loro-loroan yang ngaku bener, apa yang terjadi? Ya pada geger, pada ribut, pada tukaran. Makane akean jaluk pangapura maring Allah Subhanahu wa taala. Supaya apa? Supaya rumah tanggane kula lan panjenengan sami diberikan kesakinahan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sadurunge mawada pragat gage mudun rahmate Gusti Allah. Dadine rumah tangga iloke pada blaratan ki apa aja kang awite mawada entok rahmate durung teka embu mendi rahmate ki ora teka-teka ki. Ya iya, makane rumah tangga sebelum mawada itu habis kita persiapkan untuk menjemput rahmate Gusti Allah. Makane dicontohkan keluargane siapa? Keluargane Bapak Adam di dalam kehidupan. Terus keluargane siapa maning jekang disebutakan maning? Allahumma alif bainahuma kama alafta baina sayyidina Ibrahim wasiti Sarah. Kenapa jekang sing disebut Siti Sarah? Karena istri pertama Nabi Allah Ibrahim alaihissalam itu adalah Siti Sarah. Ya, apa yang menjadi kehebatan keluarga Ibrahim adalah kesetiaan seorang istri dan kesetiaan seorang suami. Karena zamane Nabi Allah Ibrahim alaihissalam karo ibu Siti Saraki nalikane rumah tangga ngendi jekang rumah tanggane diperkirakan sekian anane ning wilayah negara Palestina. Ning Palestina Bapak Ibrahim karo Siti Saro dalam kondisi paceklik, ya kan, akhirnya mangkat Nabi Allah Ibrahim alaihissalam karo Siti Sarah mendi ngudak ning salah sawijining negara kang ana ning wilayah Mesir.
wong loro mangkat, wong Mesir wak, ndeleng wong Palestina ngebeg. Yo kenapa? Karena Siti Sarah ki wonge ayu. Bareng sing ndeleng dudu manusa sembarangan rajane. Rajane ndeleng Siti Sarah. Akhire dipisahkan. Ketemu karo pasukan pisah. Ya, bocah wadon kuwi karo lakine. Akhire Siti Sarah diculik digawa mengraja. Ibrahime tinggalaken. Nggak begitu digawa mengraja dianjingaken ning kameran. Begitu nglilir Siti Sarah kaget. Kenapa? Karena wis jumeneng ana wong lanang gagah ganteng sugih yung raja jewa. Sugih. Siti Sarah kaget. Siapa sira? Isun. Raja ning negara kene. Arep apa? Isun anak Kartaro awak mong. Sira mong, mong. Kita ki raja njaluk apa bae? Duwe. Wonge ganteng gagah sugih pisan. Ya, yang tapi Siti Sarah sing ditawani. Ya mbuh lamun Sarah kene mempuh gini wa. Ya yang kon wis Siti Sarah Nabi Ibrahim. Ya ditawani kin. Wah. Ya, Siti Sarah raja asli wa. Kadang-kadang wong kene karo raja-rajaan be gelem jelokku. Iya, raja asli emang. Kenapa saya sudah bersuami? Pertemukan kembali saya dengan Ibrahim. Ya, akhirnya apa? Akhirnya raja maksa. Wah, curagal Siti Sarah begitu arepan curagal yang Siti Sarah rabine nabi. Wah. Ya, langsung angkat tangan. Ya Allah, fadni. Ya Allah, jaga saya. Begitu Siti Sarah mengucap, ya Allah, jaga saya. Allah mahfadni. Iki tangannya raja keret. Wah. Orang bisa gerak. Macacer bae mengkene. Raja mulai bingung, wadon apa ini? Ya raja mulai bingung. Akhirnya apa? Raja ngucap satus ampun sewo nyuwun Sarah balik nama ning tangannya kita aja sampai ngejejeng kaya kene. Akhirnya mong, ngonapa kau neneng ngeremet maning? Beli bosong. Ya jare raja mau. Akhirnya Siti Sarah donga, ya Allah, rot, awit maning lemes maning, raja tangan. Sarah, apa dadine ning kono nolak isun? Kita wis duwe wong lanang, kita wis duwe suami. Wong kita dadine tekang kene kepisah karo suami ini kita akhire digawa tekang kene. Dadi lamun kula pengen nerima sampean beli bisa. Kokoh Siti Sarah. Akhire ya ulangi maning wong menusa. Rajane ku sing ngecer bae sro. Ya nene ora raja ora sapa anune mbak wis ndeleng sing moblong-moblong ora ya. Wah, akhire yang ngudak maning, begitu ngudak maning, yang ngucap maning, Allah mahfadni, ngececer maning. Begitu ngececer maning mulai raja, oh ya wis bener-bener dudu wong wadon sembarang. Sarah lamun ning kono gelem karo kita cek kerajaan go sira kabeh. Beli. Bayangin wong wadon Siti Sarah ditawani sewung arep sewung guri pengen dunya lanang gantung yung lanange ganteng yung raja wak. Mung seblesak-blesakane raja lah ora ya. Lah iya bakal wis dibedhaki didandani moyo keren kan ka. Ya seblesak-blesakane raja gagah ganteng tapi Siti Sarah tetap nolak. Akhirnya tangannya ngececer banget. Ya sampai tekang apa? Yang ngucap ampun maning sing raja mau. Ya ngucap ampun ning Siti Sarah. Sarah balik na maning tangannya. Emang buktine mau tak warasakan sampean jarak maning. Beli. Wis jare basang kene mengwista raja utama. Wis ora arepan maning. Akhirnya percaya Siti Sarah didonga kakak maning. Ya Allah. Akhirnya tangannya lemes maning. Sarah isun wisora ganggu sampean. Jadi karena kehebatan kesetiaan dirimu, aku kasih hadiah kepada dirimu. Akhirnya raja ngemet duit setas. Enggak siapa aja. Cek ngong kono. Arpa apa. Cek ngoning kono. Enggak sanggo balik. Akhirnya diterima ning Siti Sarah. Mau nih memang. Begitu dipai duit setas ki, memang.
ngapa kimki takon dikit ya, maksudnya jakang makane dadi wong wadon arep sing sapa arepan sing sapa rejeki ki tulung takona dikit. Wong lanang gajinya semono, begitu balik ya gaji 3 juta, begitu balik anak 3 juta, alhamdulillah. Tapi begitu wong lanang ngulungaken 20 juta, takona sing ngendi kimki. Siti Saroma takon, gua apa duit setas ki? Kita beli botol duit setas. Dipertanyakan ulang, bareng sarak kene ora takon, oli kira bege gelengkem. Iya. Ora baru duit endi, ora baru duit endi. Sampai tekang duit tabungan mau bisa kekukut di, bisa jadi. Ya iya, kenapa? Karena tidak pernah mempertanyakan. Siti Sarah Ibrahim subhanallah dipai jag ngoning kono mau nggo apa duitkin nggo hadiah temenan nggo hadiah iya orang anak karba bapak orang nembe wa diterima di kema kadang-kadang boro-boro takon oli pira belep baka kurang yang recok bae baka luwe baka si adem ayem ya sarakin nekun makuno dai le Siti Sarah Ibrahim subhanallah dipai duit be dipertanyakan ini uang apa? Apakah untuk nyuap saya supaya saya mencintai dirimu? Akhirnya raja menjelaskan bukan. Duduk kin kit cegah dia kanggo ning kono sangu balik mana temonana laki nila. Akhirnya metu mung wayahe metu yung arane kerajaan wa ake pengawal ake pelayan bari metu si raja ngawal Siti Sarah akhirnya dijawil Sarah bokat ningkono perlu bujang, perlu pembantu, sok milia siji budake kita, gawan mana nah, akhirnya Siti Sarah ndawakan ya wis kita menjaluk bocekin siji siapa? Ternyata kun sing diarani Siti Hajar digawa Hajar ning Siti Sarah metu sing istana nggulati Ibrahim ya mutar-muter ning tengah kota karo Siti Hajar ki. Ya iya begitu muter ketemu pelayap katon yang bakal wong laki ini memang sesama remasa panglinga ya bagi nusup gak orang anak sanjakan nusup ketangguhan nih rabi ini pasti ketangguhan nusup akang kaya ngapa nah iya makanya ketika Siti Sarah gulati Ibrahim sekelayaban yang ketenger kunku sarungi laki ini kita dinggo siapa coba. Ya iya, wis ora sambar ora pangling motor kun ku motore kita kena ngapa sih nenggone kudungan. Ada apa di balik itu? Semua aja maning wonge motor gak ketenger parkir ning ngentiku. Pas rabine mangkat nang pasar ana motor parkir nglebak, kono wong lanang dibel beli diangkat, angkat ada apa ini motor parkir ning kono? Kenapa? Ning kono nek wong dawuh tak sing Taiwan masalahe mah rangda pisan ora. Lah iya makanya begitu kelaya be Ibrahim langsung katon kaya Ibrahim ya beli sambar beli pangling kien ke Sarah dadi kane madep kine madep kaget Ibrahim Sarah jeng maning ora ya lah iya ngonene dinggone kelambikin saya emang gak mau je pakai baju itu nanti sayanya kelihatan gemuk jajari andine kaya siapa yang bilang kamu gemuk? Kalau ada orang bilang kamu gemuk, seakan berurusan dengan saya, jare Mas Alek, ah. Iya. Udah, sing nonton megemuyo. Ayo, tekang diskana wakit, tekang. Ibrahim andin-andin di kamar. Iya, Ibrahim karo Siti Sarah, begitu Siti Sarah yang ngudak, Ibrahim yang ngudak. Begitu katon ning Ibrahim, sarang gawa-gawa tas. Yang gak bakal batas ketutu TKW Sarah mau gak yang gak batas hadiah sing raja begitu dongol stop Sarah aja marak dikit kenapa? Gak wapa jari Siti Sarah duit kamu gak wapa duit? Iya duit setas duit KB? Iya duit KB ayo ada apa? Kader kepisah karo kita gak wapa enggak waduh apa jawab Siti Sarah wallahi kan kini duit oleh dipahin
ning raja. Begitu Siti Sarah ngucap wallahi, Ibrahim langsung percaya. Kenapa ya Kang? Karena Sarah bengen. Sarokin ngomong awo wallahi beli ngandel. Kenapa? Karena bakal sumpahi wong temen wong bengen mas temenan jare wallahi. Wallahi barengin mas sumpah kebeli wallahi busung samber gledek pre. Aja maning kun sumpahe saroh jen beli peta, sumpahe pejabat disakseni ning rakyat ning duwure Quran yang angger korupsi. Ya iya Ibrahim percaya ning sumpahe saroh. Percaya kenapa? Karena saroh bengen. Harus sekin ya punten be punten konon. Ngomong awo blogi busung entok abe duit kupret masih anak asli nekma. Ya. Nah iya begitu wallahi. Oke Sarah aku terima. Kien siapa? Kien hadiah sing bapak raja arane Siti Hajar. Akhirnya balik wong wong teluan. Wong teluan balik kere ya. Nah wis balik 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 Siti Sarah karo Ibrahim uya pikiran. Kenapa? Karena umur tambah dina kebeli tambah enom. Tambah dina tambah tua. Yo semono wis tuane diperkirakan ning zamane Nabi Ibrahim usiane di atas 100. Demikian juga Ibu Siti Sarah wis semono tuane ternyata durung duwe-duwe anak. Akhirnya Ibrahim karo Sarah mikir Kang, ya lamun kita beli duwe turunan berarti sealam dunya kin ki sing nyembah Gusti Allah ki mung wong telu. Mung kula sampean karo Hajar. Dadi ya konene yang sampean karo kula Hajar ki gadange ki beli urip bae. Gadange mati. Lamun sampean mati, Isun mati, Hajar mati. Berarti di dunia ini tidak ada orang yang menyembah Allah Subhanahu wa taala. Ya priwen? Ya kudu duwe anak. Ya bagaimana kudu kudu duwe anak ya priwen? Gawe manggal dina ora dadi-dadi ora kitab ki. Akhire apa Siti Sarah dawuh, ya wis Kang kenen bae. Encak nyacaka. Maksudnya kawinen Hajar. Kewa Siti Sarah. Sampai nawani ning Ibrahim wis Kang, bokat karo kita kebeli dadi-dadi kawinen Hajar. Apa jawab Ibrahim? Sing bener. Iya Kang. Sok kawinen Hajar supaya apa? Supaya duwe turunan. Wong Ibrahim gak Ibrahim bengen, Mbak. Dudu Ibrahim warga Binangun. Serak Ibrahim warga Binangun ana rabine mengkonon. Kang wis kawinan ku ya kabran. Nabi Ibrahim ya ora mekonan, Pak. Kok Sarah. Aja padu nikah-nikah baik. Apa? Isun arepan takon karo Gusti. Gusti Allah tahajud istikharah Ibrahim. Ya Allah, bener beli apa sing diomongaken Siti? Siti Sarah. Masa kita kudu kawin? Kawin maning. Akhire oleh petunjuk saking Allah Subhanahu wa taala, akhire Ibrahim kawin karo Siti Siti Hajar. Bayangin, wong wadon rela. Untuk apa? Untuk mempertahankan sebuah keturunan, untuk mempertahankan agama Allah Subhanahu wa taala. Rela mengorbankan dirinya. Mangga Kang kawin maning karena kalau karena Allah Subhanahu wa taala. Tujuannya apa? Tujuannya luru keturunan Kang bisa mbakti, Kang bisa ngabdi maring Allah Subhanahu wa taala. Bareng wis kuwen wa subhanallah. Iku begitu perangkat-perangkat lawas yang dina apa ternyata Hajar meteng. Siti Hajar meteng. Gelis teman gelis ke kandane digelisaken wa. Ngonene kandha sing sebulane priwen sing rawuli konene beli perangkat-perangkat ngonen mah. Wis gelis yang cerita Hajar meteng berage Ibrahim alaihi alaihi salam. Mung Siti Sarah yang ngarane wong wadon wa atiku angger nyereset kan. Iya ai dadi mekenen wong diwayuku. Apa dume kita masing wis tua ditinggal-tinggal bae sing diparaki maning Hajar maning-maning Hajar sereset maning ora. Ya atiko ya sakane dika wong lanang lamun ana wong wadon mekonan ka sobot sobot daslin wis aja maning sarakin sarap bengen bena nyereset je. Iya kan akhirnya sereset. Iya kan ya lamun wong dia wis mono kakek mang tua bae mang nom bae kita menyi ni tua sampai tekan donga beda ditukaran rabine loro gitu. Iya
Ya kenapa? Ya karena sing tuane arane kasana, sing nome arane kartiem. Iya. Jadi bakal wayahe ning rabi tua ya prakat salat berjamaah kan dong. Robbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabanna. Ya sing rabi tua mah gemuyu alhamdulillah arane kita masih disebut. Jare ya. Ya iya bareng wayahe gilir ning rabi nom ya dongane mah konon robbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah terus merengut bae rabi nom. Are masih seneng rabi tua mah ya maune gambar jamene-mene maning. Pun maning-maning pintunya kasana, maning-maning kasana. Artinya kapan dibeluk kekoh? Oh, anadan.